Yo. Wes. Wes cukup ngono kuwi, Gong. Ayo, Bu Prastiwi yo. Kari dhewe. Alah. Waduh ya. Bahaya. Ya. Wes Gong, ya iki seneng-seneng dicukupke. Truk lah wis jam 3 iki. Ya, wis jam 3. Heeh, terus ngelakon sik ya. Sebo. Sebo to, Reng. Sebana. Ya ya wis ya, gek rono ya. Yen angin mangidit milik Aroma
Patmara sang bagus punya kang kamanungsan kasrepanting kaing mungso blegagak ugag sadulita mel-melah Ndara ingkang Raka Ndara Bratasena sakniki saya sengkut anggenipun babat Wanamarta den kang kula ajeng-ajeng niku makartining Pandhawa 5 awit Pandhawa niku ngibarate driji 5 nek megar merdika nek genggam sentosa manunggal dadi siji ya Kakang Semar sejatine aku ora mangu-mangu nanging aku nyawang wana mertani sing jembare semeniki kaya dudu sak lumrahe alas tak sawang seka permono jati kaya ana gegeter ingkang nanduki marang rosaning ciptaku Kakang Semar mirlangening kalanggiwan aglar pandamoncar tinoner kakunang surem sorotetan badang kasor lan pajaring purnameng gegono dasari mangsa katiga iya nggih Den pancen nyata niku nanging niki mangke saking panginten kula malah badhe wonten ugraha gedhe ingkang tumurun wonten mriki yen pancen Pandhawa duwe kabegjan gedhe sing dilambari prihatin antara brata lan makarya nyata mekaten Den ya Kakang dang mangkono ayo enggal sumusul Kang Mas Bratasena bebantu nggone babat alas Kakang Semar nggih mang tindak riyen kula tansah tumuntat Den Sang para marta tuhu pandhita kang wis simpat parama widyang sanyata
Ilahik tak rewangi kekalangan Maloya merga aku nampa wisi ing dewa yen to negara kajiman ya negara mertani wis bakal kamanungsan tegese bakal ana wawahan kahanan mertani sing katone wujude alas gung liwang-liwung nanging sejatine gumlari negara mertani nanging aku iki Begawan Anggarawarna ya Begawan Wilwuk rumangsa duwe kewajiban ngreksa Wanamarta iki kelingan lakon pirang abad kepungkur aku iki maune ratu ing mertani jejuluk Prabu Anggarawarna nanging nalika merga saka pengamu ing Karunggala kang bondo ida kelawan Bala Srewu ya Bathara Wisnu satemah bumi orek aku banjur ngrungkepi marang putraku lima ya kuwi Yudhistira Dandunwacana Dananjalan Nekula Sedewa Dewa semono aku malah banjur disotke puklun Padawenang dadi wujude naga parandena aku isih dikeparengake madeg pendhita ing pertapan Pringcendanya kalenggan iki aku wis nampa isih dewa yen to mertani bakal kababar eling dawuh pandikane puklun Padawenang lamun aku ketemu satriya panengah Pandhawa ya kuwi kang minangka dadi sarana babaring lelakon iki oh ya, yen ngono tak golekane satriya pamadyaning Pandhawa. Iki. Raden nuwun sewu yen kula candhet tindak paduka iya panjenengan kuwi sapa nadyan apahe yaksa nanging nitik saka agemane sawijining brahmana iya kasinggihan kula menika Begawan Anggarawarna lajeng kepareng nilagrami paduka menika sinten Raden ditepungake wae aku Raden Permadi dasar kapura nyata yen ngaten jantika menika menapa leres satriya pamadyaning Pandhawa Raden ya dasar pancen mangkono Bremban walah dalah la iki sing tak goleki bareng aku alaka lamun pamadyaning Pandhawa kok jandika banjur ngrungkepi pepadaku inggih Raden nggih mapaning nggih amung paduka ingkang kula upadi Raden kula niku ingkang ngreksa Wanamarta menika lan sejatosipun Wanamarta menika sanes wujuding warna gung liwang-liwung nanging menika negari mertani nggih
negari Kajiman. Nanging samangke sampun badhe kababar kamanungsan. Krana kula nampi wisi ing dewa inggih lumantar Jantika Raden Permadi ingkang dados sarana. Ingkang mekaten kula gadah pusaka 3 cacahipun monggo. Monggo Raden Permadi kula aturi nampi Raden. Teka Jantika maringke pusaka marang Permadi. Nggih Raden. Mereka kangge sarana dene pusaka menika nami ingkang sepisan Jayeng Katon utawi Lisah Pranowo dene dayanipun yen dipun usahaken netra saged prisa wujudan ingkang boten kasat. Yang nomor kalih niku Watu Timpuru. Dayanipun menawi kabalangaken saged mangsulaken dhateng wujud Doenguni. Yang nomor 3 Yot Bayura. Menika saged kangge piantel monggo Raden kula aturi nampi.
Cakuk loro rame kabeh arese lawa kalong loro pandalian Trekawanan ing semune wetan bang sulaipun martandani yen wis bangunen jeng rembulan wis kumlewang sangisoring gunung kabeh-kabeh sami lanang wadon sami ngayahi karti anakku ngger puntuk lan kowe kembar nggih ibu wonten dawuh inggih ibu kadangmu Bratasena tumandang babat Monomarta nanging pun ibu antuk sasmitaning Jawata menawa bakal ana kanugrahan utawa nugraha gedhe tumrap anak-anakku para Pandhawa nanging sranane ing lerang udi kardi ing batin ngesti marang Hyang Agung kula Pandhawa putrane Prabu Pandhu bocah lima manunggal dadi siji ibarate triji lima yen megar mertika yen genggem sentosa nggih ibu nyuwun pangestu Bayu kembar enggal sumusul marang kakangmu Dimas Bratasena kembar. Aku tulung ana. Wah. Aku kena dayane apa aku tulung ana. Wah, aku ora iso musik, ora iso ngrawat. Babu Kundi, Punta kakangku Permati. Kembar aku susulen rene aku tulung ana. Demit wae ya, Truk ya. Ambo. Suarane iki saka iki lho semak-semak iki lho. Semak belukar iki lho. Tak uyuane wae ya. Biasane demit duyuhe lunga. Wes aja ora. Jenengan pirang napa mboten, Den? Iya krungu. Cobi rada nyerak mriki. Kowe iki sapa akon-akon aku? Lah ora percaya. Mriki lho. Ah. Ini lho, mriki lho. Pegah aku
Permati. Adikku cah bagus, adikku Permati. Wah, tak terima banget nulungi aku. Nggih, Kang Mas. Menika sampun sak mestinipun ya. Wah, wis ayo. Tak kanthi mbajutke laku nggone awake dhewe babat alas mertani yasa negara anyar Permati. Monggo Kakang Mas. Yai Dandun Wacana Yai Dananjaya lan sirana kula Sediwa. Wah, Yudhistira kakangku kepiye? Kula Koko Prabu. Seka pangrasanipun Kakang iki kaya wis bakal antuk trontong-trontong pepadang. Nggone awake dhewe nedya ngupadi panitisan. Jumbuh kelawan sabdaning pukulun Hyang Bathara Darma. Lan ora suwe meneh negara mertani bakal kababar dadi negara kamanungsan Yai. Wah, yo kalamun mengkono kabeh mung kudu ikhlas lahir batin. Kanjeng Dewaji, nyuwun pangapunten yen kula nyela-nyela. Patih sapu jagat, sajak sumengko ana wigati apa Patih? Siwun dadosna ing kauningan bilih negari mertani dipun risak titah salah damel ora Bu?
mertani jebul para satriya kang wani mlebu ana ing wewengkonku ya negara Kajiman Mertani. Nanging ingsun usuni ngolamun sira iku para satriya Pandhawa 5. Inggih, dahat kasinggihan. Lajeng Paduka menika sinten? Kaoning ana Raden. Ingsun iki Prabu Yudhistira ingkang mengkoni Wanamarta kene. Lan iki uga kadangku para Pandhawa. Inggih, menawi tetela Paduka cikal bakal ing mriki kula nyuwun gungan kaparenga Paduka mangestoni anggen kula badhe bebadra wonten mriki lan kula sakadang badhe nderek ngayom dhateng Paduka miwah manunggaling samukawis kalian Paduka Yaya Punta. Mapaning sunuga wis uninga lamun Puntadewa den ayomi dening Pulun Bathara Darma kang mengkono Yudhistira sakadang bakal manjing ana ing jagatmu. Dandun wacana bakal manjing ing Bratasena, Dananjaya ing Permadi, Nekula Dewa uga manjing ing kembar Pinten Tangsen. Mung wae rening negara Mertani uga wis kababar kamanungsan aku titip negaraku Mertani iki dadi negara Ngamarta mangsa borong nggonira ngembat ing ring praja. Ayamana para kawula dimen urip ingkang samat sinamadan daya dinayanan kebak ing katentreman. Rahayu, rahayu, rahayu.